ولباسهم utawi pakaiane ahlul jannah في ing dalem jannah حرير iku sutra. وقالوا lan padha ngucap sapa ahlul jannah. Ahlul jannah sing ndi roh, pokoke ahlul jannah. Engko tak terang. Oleh ngucap alhamdulillah. Utawi sekabehane puji لله kagungan Allah الذي kang أذهب kang ilangno sapa الذي عنا saking kita الحزن ing susah. Eh جميعه tegese sekabehane susah. Ning swarga iku susah kabeh iku ilang. Nah, aku maksudnya ora sebagian susah. Jadi maksudnya itu جميعه sekabehane susah. Ora kok separuh susah. Nah, ning donya kan seneng mau separuh, no. Oh, misalnya lagi rukun mbek bojo malah kakean dijaluki. Nek lagi nenengan ra ono sing mbok keloni, bingung kan kowe. Jadi akhirnya separuh hilang. Kayak ambek tonggo lho. Nak akrab rukun utang, nak ra cocok ganggu, sing repot tok napa? Asal isih ning donya napa? Repot. Nak rukun akrab utang, nak ra cocok ganggu. Wis repot. Kayak negara kan ngoten. Nak negarane stabil, absolut, wong kumo luhur, sok paling demokratis. Tapi nak ra stabil ya loro, stabil ya loro, ra stabil ya loro, cek dunya napa? Cek dunya. إن ربنا saten ya, tapi lumayan stabil, tapi ya tetap loro, akhirnya kumo luhur. قال إنما أوتيته على علم napa? عندي. Akhirnya kumo luhur, sok koyok-koyok, oh, kita ini orang yang hebat so ngatur dunia. Padahal itu cara tasawuf masalah, nih cara apa? Tasawuf mas. إن ربك satemene Pangeran kita لغفور yektine dat akeh nyepurane للذنوب maring pira-pira dosa. شكور tur akeh syukure للطاعة maring taat. Mun ngene kula terangno. Pokoknya sing ora apal Quran lah, ibu-ibu apal. Yo syaratnya yo. Terus sing ora apal, ibu-ibu apal, kudu apal ayat iki. Paling gak yo apal maknane. Ya, tak wacana sitok-sitok. ثم أورثنا, manan kemudian saya kasihkan. Kasihkan karena nak dimaknani waris itu kan kesane sing ngekeki mati. Padahal Allah ora mungkin mati. Mulane Imam Suyuti urun أعطينا, manane أورثنا iku أعطينا paring. Mergo nak dimaknani waris kesane kan yang memberi mati. Padahal Pangeran ora bakal mati. Ono-ono Imam Suyuti. Cara aku niku wong ya roh kabeh, nah, maksudnya ora ngono. Mulane أورثنا mbek dekne diganti apa? أعطينا. Ya agak ulama dadi ora roh karepe. Nak kula roh karepe, أورثنا iku kan waris. Waris kesane kan mati. Terus dekne urun أعطينا. Terus Alkitab itu kitab apa saja, Injil ya kitab, ya kan Alkitab. Lah kuwatir darani Injil, dekne Imam Suyuti urun Al-Qur'an. Wis bener to iki? Paham ya? Gue tak warai dadi wong alim ya. Wes bener. Ya salim berarti. Soleh boyong cara santri, soleh boyong. Soleh soleh. Nah, ayat ini menurut saya bukti bahwa kita pasti benar. Ya. Terus kita-kita ini kelompok ahli sunnah nopo wal jamaah itu pasti benar. Meskipun secara personal kita salah, tapi madhab kita pasti benar. Ya apa ayat ini? Kan jelas ayatnya. Kemudian kitab ini, Al-Quran ini tak kasihkan orang-orang yang kami pilih. Orang dipilih Allah itu kan kelas super, ya kan? Allah yang milih loh, bukan sekedar lembaga negara. Allah yang milih itu kan berarti super. Tapi kemudian orang super itu uniknya Allah bilang فمنهم ظالم لنفسه. Orang yang saya pilih itu kemudian ada yang kelakuannya itu kurang ajar, dolim. Sekarang pertanyaannya, orang yang dolim itu bagian dari yang dipilih apa keluar dari yang dipilih? Keluar bagian apa keluar? Bagian. Makanya cara ahli sunnah, wong fasik ora keluar dari Islam. Mergo منهم rujuke ce الذين اصطفينا. Paham ya, mulane ora usah terprovokasi wong-wong. Wong nek zina ora Islam, dosa gede ora Islam, nyekel patok kuburan ora Islam, dikeris ora Islam. Iku keliru. Wong Allah dewe dawuh kemudian Quran ini tak kasihkan sama orang-orang yang kami pilih. Lah yang kami pilih itu ada yang berstatus dolim. Artinya yang dolim pun masih berkategori yang kami pilih. Artinya minimal tidak keluar dari nopo Islam. Itu kan normal. Misalnya saya sebagai pelatih milih 11 pemain. Ya tentu setelah di lapangan ono sing dolim kan. Mau ngamun tok, mau kerobok tok. Tapi tetap dia pilihan kan. Tapi tentu nanti yang terbaik ya yang kerja keras, yang ngegulno. Tapi kan tetap dia sudah pemain di dalam situ. Jadi jelas ya. Makanya ya saya ulang lagi ya, tak latihan. Misalnya جاء الناس misalnya, manusia itu datang فمنهم زيد ومنهم عمرو ومنهم بكر. Artinya ketika kata manusia itu pasti memasukkan Zaid, Amar, Bakar. Orang-orang yang dipilih Allah itu ya siapa saja, yang penting kategorinya dipilih. Meskipun setelah dipilih Allah itu ada yang berstatus dolim. Nah, kenapa tetap dipilih Allah? Ya karena dia punya status. Tak warai ya dadi wong alim. Iki mumpung malam piro? Malam 22. 21. 22, 21. Piro? Yes. Anggap ae Lailatul Qadar. Ora usah darani ganjil. Sing darani ganjil ya sapa? Aneh-aneh. Lailatul Qadar ya mulai tanggal 1 Ramadan. Malah ulama darani mulai Ruwah. Iso wis Ruwah wingi. Wis bar. Wong kula sering tok Lailatul Qadar ya kadang Mulud, kadang Dzulhijjah. Nggak, kula kan jenisnya on time. Kaya wong melarat, dene dhuwit pendak entuk THR. Nah, wong marah Pangeran ya Sawal Selo Besar ya entuk napa? Lailatul Qadar. Mergo Lailatul Qadar iku malam diturunone Quran. Quran itu turun Ramadan tok apa tau Sawal? Sawal ya tau, Dzulhijjah tau. Dzulhijjah tau. Bolak-balik اليوم أكملت لكم turun apa? Bulan apa? Dzulhijjah. Kowe ku mari amatir, itu angel terang. Sing darane Lailatul Qadar iku malam diturunno Quran. Quran turune iku piro? Ya macam-macam, ra Ramadan nggih bolak balik. Lah, tapi ana kelas-kelas premium, ana kelas umum, sing kelas umum ya pokoke Ramadan. Sing ganjil, ganjilnya dipilih salah sitok. Dadi iku pembatasan apa? Nah, Quran dhewe turun coba surat paling terkenal, ayat paling terkenal اليوم أكملت لكم turun tanggal piro? Tanggal 9 Arafah Dzul Hijjah, ini haji wada. Padahal ta'rif Lailatul Qadar apa? أنزل فيه القرآن. Ya, tapi ilmu ini mari debat biasa. Umumnya wong ora takoki wong, "Gus, nuzul Quran tanggal piro?" 17. Lailatul Qadar tanggal 21. Ya jare nuzulul Quran ya pas Lailatul Qadar. Mbah, wong-wong nak muni bingung wong. Nah, aku sih ra bingung. Lha kowe ora tau mikir jajal. Nuzulul Quran sing resmi ning kitab-kitab tanggal piro? 17. Lailatul Qadar tanggal. Padahal Lailatul Qadar disifati apa? Malam turune Quran. Kowe ora tau bingung ngono. Wah, kadang ngirim wong goblok, wong kok ayeme ngono. Gak ora tau mikir. Aku gumun goblok-goblok. Dadi ana ilmu paradok barang ya tenang, ya santai. Padahal ya tak bedhek ya nuzul Quran itu tanggal piro? Sing resmi cara kitab-kitab. 17 Ramadan. Lailatul Qadar sing resmi 21 nganti 29. Terus Lailatul Qadar itu wulan apa? Wulan diturunkannya Al-Qur'an. Berarti tanggal piro? Bocah dijak pinter kurang. Ya kan إنا أنزلناه في ليلة القدر. Saya tak takok. Nuzul Quran tanggal piro? 17. Lailatul Qadar 21. Terus Lailatul Qadar ke malam diturunkannya Al-Quran turun tanggal 17. Berarti Lailatul Qadar tanggal ada dik. Ora tau es kalau ya gumun mbek wong-wong. Ya kok penak wae. Mulai dadi wong alim loro, Kang, ora usah mari eskal. Ngatuk dadi wong bodoh penak. Pokoke nuzul Quran tanggal piro, Kang? 17. Lailatul Qadar 21. Lha jare Lailatul Qadar pulang tujune Quran kok beda tanggalnya. Kan gak tau kan mikir. Alhamdulillah. Tanggal piro? Lailatul Qadar tanggal piro? Saiki pinter. Tanggal piro, Bos? 17 berarti keliwat. Jadi ilmu itu kabeh bingung no kan. Ya biasa bingung. Mulane yang bodoh barokah. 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 Kulo cara ora dipilih Pangeran nggih milih dadi wong bodoh, tapi wong Pangeran milih kulo dadi wong pinter, dadi wis tak syukuri wae. Tapi kadang kulo iri, wong bodoh ku iri. Modele penak urip ngono. Santai. Ya saiki ya Lailatul Qadar ku sifatnya apa? إنا أنزلناه في ليلة. Normalnya kan عين نزول القرآن yo عين ليلة القدر. Berarti tanggal piro? Ora wani tapi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kita warai ilmu cara cara wong alim. Meskipun sampean boleh bantah siji yo kadang keterbatasan ilmu. Nomor loro hasud, bantah kan sebabnya macam-macam. Hasud, nomor telu bantah gawe kegiatan. Kayak wong kuliah nak gak kritis kan darani ra pinter. Jadi cocok lah ya kudu bantah. Engko khas-khasan cerdas apa? Nomor papat, bantahan itu sifatnya wong wedok. Menang kalah protes. Berarti kowe ora lanang, berarti wedok, tukang protes itu wedok. Nomor 5, bantah itu berarti dia punya keiskalan, tapi nggak bisa keluar dari keiskalan itu. Jadi problem Anda ditimpakan ke saya, itu ya ora sopan. Problem-problem dhewe kok ditimpakan ke saya. Begini terangno. Hukumnya Allah Ta'ala itu ada yang berstatus itu lugu. Lugu itu ya lugu ummi. Karena agama ini memang ummi. Ummi itu lugu. Sehingga agama ini tidak perlu diterangkan. Ketika Abu Hanifah, agama ini ketika datang itu orang lugu. Lugu itu murni. Murni itu proporsional. Sehingga sifat ummi itu baik. Misalnya saya bilang gini, rumah awas kena keliru. Kalau kamu sholat itu batal kalau makan. Itu ukurannya satu upo apa satu piring? Satu upo kan? Itu sudah batal. Terus kalau saya bilang gini, "Cung, nak tamu gak mangan, itu sak piring tak sak upo?" Ndak jawab ya. Sak piring, ora iso misal, "Oh, tak kei mangan, Gus, sak upo sing penting." Nah, lalu Anda ditanya gini, lalu definisi makan itu apa? Memasukkan satu piring ke mulut apa satu upo ke mulut? Dalam bab sholat, satu upo ke mulut itu makan. Tapi dalam bab hormat tamu itu satu piring. Setuju ya? Tak warai pinter kayak. Ayo tak warai ya. Wes setuju ya? Wes pinter. Lu jawab, wes pinter. Urung. Lailatul Qadar ya ngono. Misalnya Lailatul Qadar menjadi super karena ada sesuatu yang super turun, yaitu Lailatul Quran. Jadi menjadi super karena yang turun adalah sesuatu yang super dan itu artinya tanggal. Loh, salah ya aku cek. Iku uteke utek tanggal 21 kabeh sing ngaji ning kene. Oh jelas, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Rujuke ning ndi? Quran kan? Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Makanya Lailatul Qadar itu ya bisa saja tanggal 1 kemarin sudah kelewat. Mbok entah ini jebelis baris dada. Atau mungkin Saban. Jadi perdebatan ulama tentang Lailatul Qadar. Malah ada wali yang bilang, "Saya tiap hari mendapat Lailatul Qadar." Nah, itu malah ra kelas meneh, malah pusing, malah napa? Pusing. Udah, gak usah mikir itu. Jadi hukumnya Allah itu ada dua. Ada hukum itu lugu dan ini bagus. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.